Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biridha'illahi ta'ala wa li syafa'ati Rasulullah sallam wa li hajatil maqbulah wa li du'al mustajabah wa li daf'il bala'i min syarri insi wa jinni wa sayatin wa assalamu ala fid din wal akhirah ala hadhihi wa ala kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ali baitihi. Shalomul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Summa ila jami' ikhwani minal anbiya was-salihin wal awliya was-syuhada was-shalihin was-sahabati wa tabi'in wal ulama'i wal musannifin wa jami' malaikatil muqarrabin khususan hadrati Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu aziz wa jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Wassallallahu ila hadratir rahim wa ala bi kitabi wasiyatul mustafa Abdul Wahab Syarani. Rahmatullah ala nabi wa bi ulmihi wa tamami asri wa anwarihi fid darain. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa li walidayya wa li jami'il mu'minina amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina wa hadana 'ala dinil Islam. Asyhadu an la ilaha illallahul khallaqul alam wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah khairul anam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin syafi'il umam wa ala alihi wa ashabihi wa man ahabbahum wa tabi'ahum bi ihsanin ila akhiril ayam. Amma ba'du. Hadratal mutarabin para alim ulama langkung-langkung dumateng Rais Suriah Nahdlatul Ulama Ranting Wanarja Bapak Yai Haji Nur Salim dalam majlisipun lan dumateng Ketua Tanbiniyah sekaligus pengasuh Pondok Pesantren Darul Ulum Asyariyah Bapak Ustadz Noval Ustadz Elsi dalam keluarga besaripun lan para ustadz-ustadzahipun ingkang kawula mulyakaken lan dumateng para bapak, para ibu, dumateng para santri kakung putri lan sedaya mawon ingkang hadir wonten ing majelis dalu menika rahimakumullah. Mari kita senantiasa bersama-sama memanjatkan rasa puji dan syukur kehadiran Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmatnya. Malam hari ini kita masih diberikan kenikmatan yang tiada terhingga. Kita dapat kumpul bareng, ngaji bareng, kanthi rasa seneng, kanthi ulat sing boten peteng. Muga-muga niki tandane dipun paringi iman sing kenceng, sok saged mlebet swarga bareng-bareng. Amin Allahumma. Lan kanthi nikmatipun Allah, mugi-mugi hadir kita wonten kesempatan ngaos kitab Wasiatul Mustafa edisi yang kedua ini. Mudah-mudahan diiringi turunnya hidayah rahmat dari Allah Subhanahu wa taala dan kita diberikan kefahaman tentang ilmu agama. Amin Allahumma. Salawatullah beriring salamnya semoga tercurah kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi dumateng para sahabat, para keluarga lan sedaya pendherekipun ingkang sami taat. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir tanpa terkecuali
tansah kagolong dados umatipun lan binaringan syafaah bin yaumina hada ila yaumil qiyamah. Allahumma sholli ala Muhammad. Para bapak, para ibu, sedaya ingkang hadir ingkang kawula mulyakaken, pada kesempatan malam hari ini kita melanjutkan pertemuan yang kedua ngaji bareng kitab Wasiyatul Mustafa yang berisikan wasiat-wasiat Rasulullah SAW kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu wa karamajah, dan juga tentu untuk kita semua sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan pada pertemuan sebulan yang lalu, karena jatah Wasiyatul Mustafa pada setiap 4 kali pertemuan sekali ya, 4 minggu sekali. Kemarin kita sudah membuka perdana, yaitu tentang mukadimah kitab Wasiyatul Mustafa, dan mudah-mudahan apa yang menjadi isinya yang sudah kita sampaikan bisa dipahami bersama-sama dan bisa kita amalkan. Dan kita akan melanjutkan sebagaimana biasa, nanti kita akan ngaji dulu, kita memaknai bagi para santri yang bawa kitab supaya diisi malam hari ini, dan yang tidak ya pakai buku supaya nanti bisa dipindah ke kitab Wasiyatul Mustafa. Kemarin sudah sampai mana ya? Sampai mukadimah ya. Kita akan masuk ke wasiat yang pertama. Sampun dibuka kitabnya adik-adik? Sampun. Halaman 2, masih di halaman kedua. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Aliyu he Ali, man sapa wonge. Ana sing muni sapane wong iki padha mawon. Man sapa wonge, akala kang mangan sapa man, al halala ing halal, sofa mongko bening, utawa saged dimaknani bersih. Sofa mongko bening apa dinuhu agamane man, waroko lan lembut, iki saged dimaknani tipis, tapi temriki saya ini lembut. Waroko lan lembut apa qalbuhu atine man, walam yakun lan ora ono iku lidakwatihi kaduwe dongane man, ora ono iku lidakwatihi kaduwe dongane man apa hijabun aling-aling. Baleni meneh kene ana sing ketinggalan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Aliyu he Ali, man sapane wong sapa wonge, akala kang mangan sapa man al halala ing halal, sofa mongko bening apa dinuhu agamane man, waroko lan lembut apa qalbuhu atine man, walam yakun lan ora ono iku lidakwatihi kaduwe dongane man apa hijabun aling-aling. Para bapak, para ibu lan para santri sedaya ingkang kita mulyakaken, wonten ing wasiat pertama, wasiatipun Kanjeng Nabi dhateng Sayyidina Ali, nggih menika ya Ali man akalal halal sofa dinuhu wa raqa qalbuhu wa lam yakun lidakwati hijab. Wahai Ali, barang siapa yang makan makanan halal, maka akan bersih agamanya, lembut hatinya, dan doanya tidak ada penghalang. Doanya tidak ada penghalang. Penghalang basa Jawane niku aling-aling, ngeten nggih, aling-aling. Nah, temriki para bapak, para ibu ingkang kita mulyakaken, ada 3 poin yang sangat penting untuk kita perhatikan dalam wasiat Mustafa yang pertama ini. Monggo dipun bahas sareng-sareng. Kanjeng Nabi ngendika dhateng Sayyidina Ali langsung merambah dumateng kula dan sedaya sebagai umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Pripun dawuhipun Kanjeng Nabi, man akalal halal, barang siapa makan yang halal. Kula jenengan kok kebiasaan urip teng alam donya, awit kula jenengan dereng enten ngantos sakniki kok halal terus. Maksudnya sakderenge enten niku usahane wong tua biyen bapak ibu berumah tangga nggih daharane halal. Ketika dalam kandungan nggih sing didahar bapak ibu nggih halal. Nalika bayi nggih dulang nganggo panganan omben-omben sing halal. Sekolah ya diragati halal, mondok ya diragati halal, kuliah ya diragati halal. Kula jenengan pun berumah tangga nggih setiap hari sing dipadosi nafkah halal. Ini kalau setiap hari kula jenengan selalu mengkonsumsi makanan minuman yang halal, nanti akan ada pengaruh positif 3. Jadi enten telung pengaruh sae, telung manfaate tiyang niku napa dahar-daharan sing halal. Nah, para bapak, para ibu ingkang kita mulyakaken, sebelum kita membahas isinya, wasiat pertama niki bahas masalah daharan. Ternyata di sini Rasul mengingatkan kepada kita tentang pentingnya makanan dan minuman yang halal. Sebab bapak ibu, para santri, masalah mangan ngombe niki mboten masalah sepele. Nggih, mboten masalah sepele, tapi ini termasuk permasalahan yang sangat serius. Jadi masalah mangan ngombe niku mboten masalah sepele. Makanya jenengan nganggep masalah sepele terus mangan sakarepe dhewe. Apa-apa anggere sing sikile papat ya buntal. Kejaba meja karo kursi mergo atos. Ngono. Kabeh sing uripe melata, glosor-glosor dipangan kabeh, kejaba sepur mergo ramot cangkeme. Kabeh sing mabur ya di sembelih, ya, dipangan, kejaba montor mabur ramot, nggih mboten. Nah, kula jenengan iki napa? Memperhatikan masalah makanan dan minuman halal ini bukan masalah sepele, tapi masalah yang sangat serius. Kenapa saya mengatakan ini masalah yang serius? Coba kita merenung sedikit kembali ke masa lalu. Nggih menika Gusti Allah nyiptakno manungsa pertama, nggih menika sinten? Nabi Adam alaihi salam. Nah, lajeng ugi menciptakan istrinya Siti Hawa. Diciptakan oleh Allah, ditempatkan di dalam surga yang penuh dengan kenikmatan, yang fasilitasnya sangat nikmat. Pengin napa mawon pun enten. Niki Nabi Adam kalih Siti Hawa. Tapi monggo kita eling-eling. Nabi Adam dan Siti Hawa sing pun kepenak nikmat teng alam donya, kok saged medun teng alam donya, didunke kalih Gusti Allah ditokno teng donya, teng bumi. Niki gara-gara napa Bapak Ibu? Gara-gara napa? Mangan, nggih mboten? Gara-gara mangan. Maka ini termasuk masalah yang serius. Ya, kalau tidak serius ya masalah makan saja sampai dikeluarkan dari surga. Padahal Allah kan Maha bijaksana. Ini menunjukkan bahwa makanan dan minuman ini adalah hal yang sangat serius. Maka di sini dibahas pertama kali. Sebab pertama kali Nabi Adam dan Siti Hawa bisa keluar dari surga itu lantaran mangan buah khuldi. Diabadikan di Al-Quran itu banyak keterangan tentang masalah Nabi Adam dikeluarkan dari surga. Nggih, misalnya tentang surat Al-Baqarah ayat pinten Pak? 35 nggih. Nah, 35 enten. Bismillahirrahmanirrahim. Faqulna ya Adamuskun anta wa zawjukal jannah wa kula minha raghadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi syajarata fatakuna minadh dhalimin. Gimana? Nah, mereka Gusti Allah ngendika faqulna ya Adamuskun, ya kami berkata tegese Gusti Allah ngendika ya Adamu, he Adam, uskun manggono sira wa zaujukalan pasangan ira, bojo ira yaiku Siti Hawa al jannata ing swarga. Wahai Adam,
tinggallah kamu bersama istrimu di surga. Wa kula minha rohodan haitsusituma, dan makanlah rezeki yang ada di surga itu dengan nikmat sekarepmu. Ya haitsusituma sakarepmu wahai Adam dan Siti Hawa, kon menikmati makanan-makanan teng surga sakarepe dhewe. Niki perintah Gusti Allah, kon manggon teng swarga karo garwane mangan sakarepe teng donya teng swarga kanthi nikmat. Nah, tapi pesannya Gusti Allah napa? Wala taqraba hadhihi sajarata, tapi janganlah kamu dekati pohon ini, yaitu pohon khuldi. Fatakuna minal dhalimin, nek nyedak niku wahai Adam Siti Hawa, kowe bakal dadi wong sing dolim. Terus teng ayat 36 pripun? Fa azallahuma syaitanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi. Ini mboten atau sing ngeten niku. Terus bari niku napa? Fakulna bitu ba'dukum libadin walakum fil ardi mustaqarru wa mataun ilahin. Nggih ngeten nggih. Terus akhirnya Nabi Adam digelincirkan, digoda, diberdayakan oleh setan, oleh iblis. Akhirnya digoda, terus akhirnya mangan buah khuldi, dadine didumke saking swarga. Nggih napa mboten? Akhirnya sakwise medhun teng donya, teng bumi, sebagian menungso dadi mungsuhe sebagian. Mula menungso ana sing sengit-sengitan, petuk mawon ra gelem takon. Nggih mboten? Iku teng Quran pun enten ba'dukum li ba'din aduwwun, sebagian kalian akan menjadi musuh sebagian. Walakum fil ardi mustaqarru wa mata'un ilahin, dan kamu wahai manusia di bumi ini akan menjadi tempat tinggal dan kesenangan sampai waktu yang ditentukan, yaitu di hari kiamat sampai beginiku. Lah mriki Bapak Ibu, Nabi Adam dan Siti Hawa pun dipun perintah saenak-enake teng swarga ken dahar napa mawon pun enten mung perintahe aja mangan buah khuldi. Nabi Adam boten wantun saestu dahar buah khuldi sebab pun dipun elingke Gusti Allah nek nganti mangan bakale dadi wong sing dolim. Tapi akhire teng tafsir nika Nabi Adam jane pun boten purun saestu, akhire digodho kalih garwane mergo digodho kalih iblis. Nih, ajeng godho sing lanang kok angel, sing digodho sing wedok. Nah, nek sing wedok niki pun kenging godani iblis, godho wong lanang niku gampang. Nah, mula nek wong lanang niku ibarate kaya jempol, Dik, nek wong wedok niku jentik. Nek dong pingsut niku jempol karo jentik menang napa? Padahal gede jempol napa jentik? Lah kok kalah, kok gede kok kalah. Nah niki wong lanang niku nek pun ngadepi wong wedok sing boten akhlake sae niku saged kalah. Nggih, saged napa? Saged kalah. Lah mula jentik niku jejere cilik ning senengane ngutik. Nggih mboten? Mula kata pejabat mlebu penjara ya gara-gara bojone. Mas mosok awak dhewe pejabat, pil pirang-pirang tahun kok ya urung di mobil. Lah piye awak dhewe lah gajine sebulan kan sing penting cukup nggo mangan, nggo biaya sekolah. Tapi kan gengsi Pak, masa bertahun-tahun kita belum punya mobil, piye carane Pak? Wah aku rawani tenan Dik. Sampeyan jane seneng ora to karo aku. Lah anggere pun ngeten iki terus ngeten niku. Ya wis aku tak usaha. Terus akhirnya kok korupsi angka 0 itu sudah banyak sekali. Bayangkan kalau uang 1 juta rupiah dikorupsi nolnya 1 berapa harganya? 1 juta dikurang 0 niku sing ditulis dadine 1.000, berarti 0 itu harganya 900.000. Iya kan? Mengurangi 0,1 itu harganya begitu banyak. Nah akhirnya ngeten niku. Nggih, mula ibu-ibu mugi-mugi nek ngaos dados wanita ingkang salehah aja sok ngutik-utik garwane kanggo nglakoni perkara sing boten sae. Ngutik-utik asal ning sing apik-apik. Ngeten nggih, membangkitkan semangatnya ngoten. Niku. Lah, terus akhirnya akhirnya Nabi Adam terus kerayu Siti Hawa, akhirnya terus dahar buah khuldi. Ceritane Nabi Adam niku dahar setunggal, Siti Hawa niku dahar buah khuldi niku loro. Mergo napa? Nesune wong wedok karo wong lanang beda. Wong wedok niku luwih kathah nesune tinimbang tiyang jaler.
yang jaler setunggal apa terus bakul dising didahar Siti Hawa jarine kalih. Nah, ketika dimakan oleh Nabi Adam alaihissalam, akhirnya dielingno kalih Gusti Allah. Alam anhaku ma'an tilka syajar, bukankah aku telah melarang kamu makan buah itu? Dielingno kalih Gusti Allah. Terus dereng mlebet weteng nembe krasa tenggulu langsung mandeg. Akhirnya Nabi Adam bau napa mandeg tenggulu buah kuldine, akhirnya dumugi saat anak turun ngantos kulaknya sedaya tumbuh namanya benjolan di leher yang namanya jakun. Nek bahasane kuwi kan apa? Maneke mboten mula wong lanang kan ana benjolane teng gulu niku ta. Nah, biasane wong lanang padha pengine ra karuan, manike munggah medhun. Nah, mula Bu nek anggar bojone kok munggah medhun manike berarti pengin dimasakno sing enak. Niku nggih, lho niku kalau kepinginan manike munggah medhun. Niku mandeg teng gulu. Terus Siti Hawa krasa niku peteng dodo, dereng teng weteng. Akhirnya timbullah dua benjolan di dadanya yang disebut dengan sadyun. Omusnya apa boleh dewi? Nek ngaji niku mboten saru, wong kudu ngerti artine. Napa sadyun ben? Aniku. Niku memang kudu ngerti asal usulipun. Nek enggak usah digoleki ning kene engko ning omah. Nah ini ya, jadi itu asal usulnya makan buah kulti. Nah makanya akhirnya pun apa? Nabi Adam dan Siti Hawa dikeluarkan dari surga, diturunkan ke bumi. Oke, memang secara kudrati, kronologis ini secara kudrah Allah, memang karena Nabi Adam akan menjadi khalifah di muka bumi dan mengembangbiakkan manusia sampai hari kiamat. Ini lantaran memang kedah medun saking bumi. Tapi secara peristiwa kulinan saged paham, saged terusir saking kenikmatan swarga nggih mung gara-gara soal makan buah khuldi. Mila Bapak Ibu ingkang kita mulyakaken, masalah mangan niki aja dianggap sepele, tapi anggaplah itu masalah yang sangat serius. Pergaulannya sedaya boten saged mlebet swarga menawi kula jenengan biasa mengkonsumsi barang sing haram lan ora entuk pangapurane Gusti Allah. Lho niki mula mriki kan Nabi bahas masalah halal. Lah sakniki para bapak para ibu ingkang kita mulyakaken, napa to manfaate dahar sing halal? Pertama, sofa dinuhu bakal bening agamane bakal resik. Kula jenengan kok setiap dinten niku daharane halal, niku agamane dadi resik. Dalam arti apa? Kula jenengan niku saged njaga agama dengan sebaik-baiknya. Iso nglakoni rukun Islam kanthi semangat, kanthi istiqomah saapi-apike. Nggih boten enten kendala, keyakinane dateng Gusti Allah nggih resik, boten kecampuran syirik lan macem-macem, barokahe daharan-daharan ingkang halal. Lah menawi agama niki sampun bersih, akhirnya napa kula jenengan semangat anggenipun ibadah. Kula tiyang niku nek daharane halal Pak, ajeng mangkat ngaji nggih boten abot. Ajeng maca Quran nggih ora alot, nggih mboten. Ajeng salat dalu di saat manusia tidur dengan nek mimpi-mimpi indah kula jenengan kersa tangi. Senajan 2 rakaat, 4 rakaat salat tahajud niku rasane enteng, barokahe daharan sing halal. Niki luar biasa. Tapi sakwangsulipun kula jenengan kok boten peduli kalih daharan sing halal, mangane sakarepe dhewe, nggih pengaruhe luar biasa. Ajeng ngaji nggih abot, maca Quran nggih abot, angger buka Quran niku pun ngeres mripate, nggih mboten? Rasane ngeres. Mula monggo kula jenengan banyak berintrospeksi, banyak muhasabah, ngrayangi awak kita sedaya kira-kira sing setiap hari didahar niku saking napa nggih sumber sing halal napa sing haram. Napa meneh para bapak para ibu zaman akhir ketikane Kanjeng Nabi niku angel-angele niku golek bondo sing halal. Nggih, golek bondo sing halal niku angel sanget. Mula kula jenengan bapak ibu sedaya ingkang hadir, kita ini enggak usah gengsi. Walaupun jenengan gaweane beres, enggak usah isin. Sandangane elek, kebek karet, nggih.
niku boten usah isin, dodolan boten usah isin, ngojek boten usah isin. Sing penting nopo? Usaha mencari rezeki sing halal. Walaupun payah rekoso koyok nopo, bagaimana yang bisa kita makan, yang diberikan kepada istri, yang diberikan kepada anak-anak kita, yang digunakan untuk sedekah, semuanya bersumber dari nafkah yang halal. Nah niki nopo dadosaken agama niku bersih. Bapak Ibu ingkang kita muliakan, makanan yang halal itu akan membuat seseorang semangat untuk beribadah. Kenapa? Karena makanan minuman yang kita konsumsi itu nanti akan menjadi energi dalam tubuh kita. Nah, energi ini nanti akan menghasilkan gerak. Tentu gerak itu ada dua, ada gerak positif dan gerak negatif. Kalau makanan yang kita konsumsi itu adalah daharan sing halal, nanti akan menghasilkan gerak-gerak ke arah yang positif. Tapi nek sing haram makin nimbulake energi sing boten sae, arahipun nggih harokah utawa gerak-gerak sing negatif. Niki manfaati saking daharan halal. Pertama napa wau dipun paringi bersih agamane. Mula kula jenengan kok kepengin ngibadahi rasa nikmat, nggih saged menikmati kekhusyuan salat, kenikmatan kita ngaji. Monggo pertama napa dipirsani riyen masalah makanan halal. Ono setunggal cerita riyen kula sampai ke cerita niki masalah pentingnya dahar halal itu ternyata bisa membuat kita ibadahnya terasa nikmat. Riyen pernah enten seorang sufi terkenal, seorang waliullah yang punya karomah luar biasa, Abu Yazid Al-Bustami. Nanti mireng nggih, Abu Yazid Al-Bustami. Abu Yazid Al-Bustami niki ngraosaken dalam ibadahnya, padahal beliau itu rajin ibadah, hari-harinya hanya untuk ibadah. Tapi beliau ini merasakan satu ganjalan, walaupun beribadah begitu semangat, tapi belum merasakan kenikmatan. Dereng saged ngrasakake nikmati iman di dalam beribadah. Padahal beliau seorang waliullah, dereng ngrasakno nikmati iman dalam beribadah. Nah, akhirnya niki dados ganjalan teng hatinipun Syekh Abi Yazid Al-Bustami niki. Terus akhirnya curhat kalih ibuke. Karena biasanya yang paling paham tentang perasaan anak itu adalah seorang ibu. Ibu yang paling banyak dekat dengan anak-anaknya. Nah, saya Abu Yazid Al-Bustami ini lajeng curhat kali ibu Bu, kula tak matur sekedhik. Ada apa, kan? Selama ini saya sudah beribadah bertahun-tahun, tapi saya belum bisa merasakan nikmatnya beribadah. Saya belum bisa merasakan nikmatnya iman. Nopo teng awak kula niki enten perkara-perkara sing boten beres. Napa teng awak kula niki enten barang-barang sing boten bener. Kula nyuwun ibu niku nderek menggalih supaya kula saged ngraosake nikmate iman, nikmate dalam beribadah. Terus karena ibunya juga orang alim, ya, orang solihah. Terus ibuke ngendika, "Oh yo, aku tak mikir-mikir, tapi beri saya waktu untuk beberapa hari, tak mikir-mikir apa to sebabe." Nggih lah Bu, mbok menawa riyen jaman jenengan tasih hamil, tasih menyusui, tasih kula alit, enten perkara sing boten sae sing diparingke kula. Terus ibuke terus mikir-mikir, dieling-eling semenjak berumah tangga dieling-eling. Akhirnya ketemu, ternyata ibu Abu Yazid Al-Bustami niki ketika dulu hamil, nalika hamil, biasa kan yang hamil niku biasane nek teng mriki teng batas niku nyidam. Nyidam ngerti nggih? Nyidam niku pengen. Tapi nek nyidame wong berantas niku nyidam desa. Nyidam desa niku pengene pelem sing ora mateng, pengen dodong, ngoten. Ana sing pengen mangan lemah barang. Ah niku nggih. Lho kan desa nggih, panganan ra enak-enak sing dipingini. Nek nyidam niku sing kota, nyidam niku Avanza, Xenia. Mboten nggih, mboten aja aku ra mari cah wedok-wedok ora. Nah, lho nyidam niku biasane kan wetenge mboten kepenak terus kepengin sesuatu nek durung dituruti niku durung marep.
Nah, akhirnya nopo ketika hamil ibunya Abu Yazid Al-Bustami ini ternyata nalika munggah loteng omah tingkat niku wau niku mirsani nggih tanggane niku nembe meme adonan roti. Meme tepung damel adonan roti. Niku ternyata nyidam niku tertarik peruh adonan roti lagi dijemur. Akhirnya ibu sing Abu Yazid Al-Bustami sing nembe hamil mau niku terus dulit betul driji, namung betul driji mawon. Didulit terus dilamut. Namung niku nggo nambani napa rasane kepengin mergo nembe hamil weruh adonan roti terus didulit nganggo driji dilamut. Mung niku mawon. Nah, terus diceritakno kalih putrane. Aku wis ketemu jawabane, aku biyen gek hamil, aku pernah ndulit adonan roti nggon tanggaku, aku durung njaluk ikhlase. Terus Bu sakmenika jenengan kedah usaha nyuwun halal, nyuwun ridho dateng tangga ingkang dipun dulit adonan rotine. Terus ibuke sowan tenggene tapa tanggane kala wau minta izinnya, minta halalnya, minta ridhonya. Dulu waktu zaman hamil masih zaman hamil Syekh Abu Yazid Al-Bustami nate ndulit adonan tepung terus dilamut dilek. Bayangkan Pak, niki namung sak dulitan adonan roti ndadosaken pengaruh boten nikmatipun ibadah. Apa meneh kok nek nganti mangan pirang-pirang sing maregi nggih mboten. Mula aja sepele masalah daharan senajan jambu setunggal. Pun tanggane ketok mateng kok dipek ngeten nggih, nek dereng hake ampun didahar. Nggih kedah nyuwun ridho, kedah nyuwun ikhlas. Setunggal contoh meneh, soalnya niki pembahasan masalah halal niku penting banget. Biasanya kan kita selalu terinspirasi dengan cerita-cerita. Nah, akhirnya saya Abu Yazid Al-Bustami setelah mendapat jawaban itu, akhirnya setelah mendapat itu baru merasakan nikmatnya beribadah, merasakan nikmatnya iman. Setunggal kisah malih, nggih menika kisahipun Adham. Nah, mungkin santri niki pun sering mendengar lah kitab-kitab kan Ibrahim bin Adham. Ibrahim bin Adham ini kan punya kebiasaan memperbanyak ibadah taqarrub dumateng Allah Ta'ala. Kebanyakan ibadahnya di Masjidil Aqsa di Palestina. Nah, kemudian ketika berkholwat di jenenganipun Masjidil Aqsa, beliau ini napa jenengane mboten saged bebas nek ibadah teng Masjidil Aqsa itu harus bergiliran. Karena kalau malam itu biasanya giliranipun para malaikat samping ibadah teng Masjidil Aqsa. Nah, sebab kepengin ibadah terus teng Masjidil Aqsa, ari umpetan teng setunggalipun ruang yang disebut dengan Qubbatus Sukhra. Ada tempat di sana yang namanya Qubbatus Sukhra, satu ruang di Masjid Al-Aqsa. Umpetan teng mriku nggih ibadah teng mriku ben ora konangan nek enten menungso teng mriku. Nah, pas malaikat sami do rawuh teng Masjidil Aqsa sami ibadah teng mriku, akhirnya malaikat niku do rembugan. Nah, isih ana menungso ning kene jenengane Ibrahim bin Adham. Lho, petan ning Qubbatus Sukhra. Malaikat nggih ngerti nggih. Nah, tapi Ibrahim bin Adham niku nggih saged mendengarkan percakapan malaikat. Ini keistimewaan beliau, bisa mendengarkan percakapan malaikat sing kathah niku wau. Terus malaikat niku do cerita, yo Ibrahim bin Adham aku kenal. Ibrahim bin Adham iki ahli ibadah. Ngibadahi kuatah sangat nanging selama setahun iki ngibadahi Ibrahim bin Adham niki isih tergantung teng langit. Amalane hurung bisa diterima karo Gusti Allah, dongane hurung disembadani Gusti Allah wis setahun iki. Mung gara-gara kurma loro. Gitu. Mung gara-gara kurma loro sing dimakan oleh Ibrahim bin Adham. Nah, nalika mendengarkan percakapan malaikat tentang dua kurma niku, akhirnya membuat Ibrahim bin Adham niki kaget. Terus teringat zaman setahun yang lalu memang terjadi Syekh Ibrahim bin Adham niki Pak niki tumbas napa jenengane kurma. Tumbas kurma teng pasar sing dodol pun tiyang sepah.
Nalika tumbas kurma niku pun rampung tumbas niku enten kurma tiba teng sukune. Ada 2 kurma jatuh di kakinya, niku diambil dan dimakan karena perasaannya itu kurma yang tadi dibeli jatuh terus dimakan. Mantepe Ibrahim bin Adham niku wau nggih, mantepe kurma sing jatuh wau napa jenengane adalah kurma yang dibeli dan jatuh kemudian dimakan. Nah, setelah eling kados kala wau akhire Syekh Ibrahim bin Adham lajeng goleki bakul kurma sing pun sepah teng pasar kala wau pengin nyuwun ridane padahal pun setahun yang lalu. Akhiripun kepanggih teng mriku tapi mboten kepanggih kalih tiyang sepah sing dodol kurma niku mau sing dodol pun digantos lare pemuda. Terus akhirnya ditanya, "Saya dulu beli kurma di sini, yang menjual adalah orang yang sudah tua. Kemana beliau kok tidak nampak saat ini?" "Oh, beliau itu adalah ayah saya adalah anaknya." Terus Sayyidina Ibrahim cerita bahwa pengen nyuwun halale riyen nate dahar kurma kalih sing tiba nalika tumbas kalih tiyang sepuh kala wau. Nah, karena Bapak jenengan sampun sedo, kula nyuwun ikhlas datang jenengan Mas supados 2 kurma itu tadi dihalalkan untuk saya. Iyalah, saya mengikhlaskan, saya meridhoi. Tapi Bapak kula niku tasih gadah ahli waris. Ayah saya itu masih mempunyai ahli waris. Saya mohon panjenengan itu minta ridho, minta halal sama ahli waris orang tua saya, yaitu ibu saya dan saudara perempuan saya. Baru akan diberi ridho dan diberi halal. Akhirnya mencari ibunya, mencari kakaknya beliau ini, kakaknya apa yang penjual tadi, pemuda tadi. Akhirnya setelah mencari ridho dan diberi halal oleh mereka, akhirnya ketika malaikat berkunjung di Masjidil Aqsa, Sayyidina Ibrahim bin Adham pun mendengarkan percakapan mereka. Malaikat cerita, saiki donga-dongane ngamal-ngamal setahune Ibrahim bin Adham wis ditampa kabeh karo Gusti Allah, mergo kurma lorone wis diparingi ridho, paringi halal. Masya Allah, niki lho masalah daharan tok lho. Nah, kadang-kadang kula jenengan sok gabrul nggih. Kadang-kadang duren nggon tanggane diunduhi mboten. Jarine nangguh duren. Apa kang nangguh duren? Lah sing duwe duren nganti ramangan ditangguhi tanggane. Kira-kira halal ora ngono kuwi? Ngono jare kan wis biasa. Ya biasa ning tapi ora halal itu lho. Mus umpama kok nangguh ya para tenggen daleme Pak kula wau dalem ngunduh duren nggih ra apa-apa. Lah pun halal. Tapi nek mboten sanjang nggih bahaya. Lho niki lho masalah halal angkutipun sepele, napa meneh kok sampai makan riba, rentenir, nganakno duit, naudzubillah min dzalik. Lho niki. Nah niku manfaat daharan sing halal napa wau dipun paringi bening agamane. Sing nomor kalih waraqa qalbuhu lan bakal lembut atine. Tiang niku nek daharane halal, makan minumannya selalu halal, hatinya selalu lembut. Kalau dinasihati nggih mempan, nggih dikritik nggih ditampi, diparingi pitutur nggih saged nampa. Niki kalau daharanipun selalu halal. Tapi kalau makanannya haram, Bapak Ibu tentu sebaliknya, hatinya keras. Dinasihati marah, gitu. Dikritik marah, dituturi malah mungkur gitu kan. Nah ini pengaruh dari makanan yang halal ternyata membuat hati kita lembut. Maka dalam mencari ilmu tentunya para santri Darul Ulum dan semuanya yang lagi ngaji, usaha makanannya itu halal supaya hatinya lembut, bisa menerima ilmu yang diberikan oleh para kiai, para ustadz-ustadzah, sehingga menjadi ilmu yang bermanfaat. Sebabnya nopo? Kita lihat di Ta'limu Ta'alim. Selama kita menghasilkan ilmu kok dengan uang yang haram, misalnya bapak mboke gaweane nganakno duit 1 juta dadi pirang-pirang juta, bungane nggo ngragati anak sing mondok. Anak yang mondok tadi bisa jadi pinter, ya bisa jadi pinter, hafal Quran mungkin bisa, baca kitab bisa, tapi tidak akan pernah bisa barokah. Naudzubillah min
Dari kenapa? Pengaruh dari makanan dan minuman yang haram. Maka pondok monggo misalnya biasalah di pesantren itu biasanya gosok-gosok tapi tetap minta halal. Udah gosok-gosok biasa neng usaha selalu minta halal, bukan penanya sendiri dipakai, bukan sandalnya sendiri dipakai, kan namanya gosok ya, tapi tetap usaha minta halal supaya ilmunya bermanfaat. Kadang-kadang jajane nggon kancane diumpetno, dipanganane ku pun boten halal, pun ngrampas nggih boten. Luwung minta halalnya supaya ilmunya itu bisa bermanfaat. Dan ini santri penting karena santri ketika mengembangkan, ketika belajar ilmu itu perlu didukung dengan yang namanya makanan-makanan yang halal. Dan orang tua, kita sebagai orang tua monggo maringi ragat kanggo anak kedah nganggo dalan sing halal, senajan kudu rekoso bendina deres meneh ondo, kadang-kadang ketibanan ondo mergo coklek ya, kadang-kadang kena pesuk, kadang-kadang masya Allah payah seperti itu, ning muga-muga hasilnya halal, ilmune barokah. Itu yang kedua, hatinya lembut. Sing nomor 3, walam yakun lidakwatihi jabun, dan doanya tidak ada penghalang. Makanan yang halal, minuman yang halal, itu nanti doa-doa kita ketika kita sampaikan kepada Allah, kita munajat kepada Allah, kita nyuwun kagem Gusti Allah, dungane disebadani, dipun kabulaken, dipun dengar, diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Donga sak donga-dongane dikabulaken kalih Gusti Allah. Barokah napa? Rezeki sing halal. Barokah daharan sing halal. Mula zaman Kanjeng Nabi itu pernah Nabi Muhammad mengingatkan ada seseorang berdoa di masjid. Dia berdoa dengan bahasa yang fasih sampai menangis menguraikan air mata. Tapi ditegur Kanjeng Nabi Muhammad, doamu tidak akan didengar oleh Allah karena yang kamu makan bukanlah makanan yang halal. Senajan kula jenengan dongane fasih, kalimatnya jelas, kita menangis terseduh-seduh sampai air matane kena dipres nganggo sapu tangan. Nek daharane haram, Bapak Ibu, dongane boten ketampa dening Gusti Allah. Lho nikilah ngerini seperti itu. Mula monggo sareng-sareng hati-hati usaha makanan minuman itu yang halal. Apa yang halal? Yang sudah jelas halalnya, sudah dijelaskan dalam Al-Quran, di dalam kitab-kitab fikih, supaya kita ini bisa mengkonsumsi apapun yang halal, ya, yang baik. Tetap nih halal kan pun jelas nggih, halal pun jelas, haram nggih jelas, sing boten jelas jenengane subhan. Paham napa mboten niku wau? Pengaruh makanan halal napa enten 3 adik-adik? Pertama, bening agamanya, yang kedua lembut hatinya, kemudian yang ketiga doanya tidak ada penghalang. Jam pinten? Dereng saja. Dereng. Salatan sik ben gak ngantuk. Do meneng ku samare nek menengi kebablasan. Shallu ala Nabi Muhammad. Sholli wa sallim bareng-bareng. Sholli wa sallim iman ala hamada. Sholli wa sallim iman ala hamada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Saben dina setan godha ing manungsa kanthi pirang-pirang cara uga-reka, ngajak ing manungsa supaya nglakoni dosa, supaya bisa dadi kanca mlebu neraka. Sholli wa sallim iman ala hamada.
salli wa sallim daiman ala hamadan wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada setan kanggo manungsa ing pasar supaya para pedagang lakune nyimpang lan nyasar ngajak sumpah palsu supaya bisnis lancar ngurangi taboran timbangan lan seneng makar salli wa sallim daiman ala hamada salli wa sallim daiman ala hamada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada setan kanggo ing bocah nom-noman supaya bergaul bebas kaya dene pacaran seneng lunga berduaan alasane cerita arufan banjur kebablasan hamil dulu sebelum pernikahan salli wa sallim daiman ala hamada salli wa sallim daiman wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada setan kanggo wong urip bebrayan supaya saben dina padha nesulan tukaran supaya ora nrimo kekurangane pasangan sing digoleki Allah banjur patut jaluk kepetan salli wa sallim daiman ala hamada salli wa sallim daiman ala hamada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada sallu ala nabi Muhammad ambal sithik sak manona sak wasiat meneh nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ya aliyuhi ali man sapa wonge akala kang mangan sapa man asubuhati ing pira-pira subhat. Subhat niku perkara-perkara sing napa nggih remeng-remeng boten jelas niku jenenge subhat. Asubuhati ing pira-pira subhat istabaha mongko ragu mongko mamang utawa ragu alaihi ing atase man apa dinuhu agamane man apa dinuhu agamane man enten sing manane ugi istabane ku serupa ngeten nggih. Dadi serupa niku mergo mboten jelas terus dipadak-padakno. Tapi berarti kan ragu.
wa adlama lan peteng, wa adlama lan peteng, lan dadi peteng, wa adlama lan dadi peteng apa qalbuhu atine man, wa man lan sapa wonge tekan mriku nggih, tekan mriku. Utase nggih, wa man lan sapa wonge akala kang mangan sapa man al harama ing haram, mata mongko mati apa qalbuhu atine man, wajafa lan garing apa dinuhu agamane man. Khofa nggih, maaf wa khofa lan enteng apa jafa, wa khofa lan enteng apa dinuhu agamane man, wa khofa lan enteng apa dinuhu agamane man, saking tipise dadi enteng. Wa dhaufa lan apes, wa dhaufa lan apes apa yakinuhu keyakinane man, keyakinane man. Wa hajiba lan ngaling-ngalingi sapa Allahu Allah dakwatahu ing dongane man, ing dongane man. Wa qallat lan sithik apa ibadatuhu agamane man. Tak baleni rodok banter. Ya aliyu he ali man sapane wong akala kang mangan sapa man asubuhati ing pira-pira subhat istabaha mongko mamang alaihi ing atase man apa dinuhu agamane man, wa adlama lan dadi peteng apa qalbuhu atine man, wa man lan sapane wong akala kang mangan sapa man al harama ing haram mata mongko mati apa qalbuhu atine man, wa khafa lan enteng utawa tipis apa dinuhu agamane man, wa dhaufa lan apes apa yakinuhu keyakinane man, wa hajibalan ngalang-alangi sapa Allahu Allah dakwatahu ing dongane man, wa qallat lan sithik apa ibadatuhu ibadahe man. Kalau jangan sithik mungkin yang boten rampung ya dibahas selanjutnya. Kanjeng Nabi Muhammad ketika datang Sayyidina Ali, ya Ali wahai Ali, man akala subuhat istabaha alaihi dinuhu wa adlama qalbuhu. Barang siapa yang makan perkara-perkara yang subhat, barang-barang sing subhat kok dipangan. Subhat niku napa? Barang sing boten jelas halal harame. Bahasane niku remeng-remeng. Halal ora jelas, haram ora jelas, niku jenengane subhat. Sebab halal pun bayinun, haram nggih pun bayinun, pun jelas, sing boten jelas niku jenengane subhat. Mergo boten jelas, kula jenengan diperintahkan menghindari ben boten terjerumus wonten ing perkara sing haram. Berarti secara gampang dipaham, subhat itu adalah batas antara halal dan haram. Boten jelas halale, boten jelas harame, niku jenengane subhat. Niki nggih subhat. Kula jenengan kok biasa mengkonsumsi barang-barang sing subhat, nggih, biasa napa jenengane ngadepi ngeten niki napa mengkonsumsi dengan barang-barang yang subhat, maka akhirnya napa agama kula jenengan sedaya nggih dadosi ragu-ragu. Sing dikhawatirno nek ragu-ragu terus keyakinane dadi ragu. Engko ragu anane Gusti Allah, jane Gusti Allah ki ana apa ora to? Engko terus ragu karo malaikat. Malaikat ki jane ana tenan apa ora to weruh. Ibarat jane kiamat ki tenan teko apa ora teko. Nah, niku jane ragu terhadap keyakinan seperti ini bisa membuat kula jenengan murtad. Naudzubillah min dzalik. Nah, pengaruh ragu-ragu niki bisa juga karena pengaruh atau faktor dari makanan-makanan subhat. Makanan yang tidak jelas menimbulkan pikiran yang tidak jelas, perbuatannya yang terus ora jelas. Nah, niku nggih
Wa adlama qalbuhu, terus atine dadi peteng. Nek ati niki pun peteng, akhirnya mboten saged nemokno dalan padat. Mboten saged nemokno solusi sing sak bener-benere. Iki akhirnya napa jenengane atine niku diliputi dengan kegelapan. Dalam arti boten saged menemukan titik terang. Mergo terbiasa mangan barang-barang subhan. Nah niki nggih. Dados kalih niki riyen untuk makanan yang haram besok karena pembahasannya panjang. Nggih mugi-mugi napa ingkang kula aturaken senajan pertemuan sederhana seperti ini tapi mudah-mudahan ada manfaatnya. Dan terutama tadi kita membahas masalah makanan halal, monggo kita upayakan apa yang kita makan, apa yang kita berikan kepada anak istri kita, kepada tetangga kita, dan untuk sedekah kita usaha dengan jalan yang halal nggih. Muga-muga saged barokah, latihan bareng-bareng konsumsi yang halal. Dengan halal insyaallah barokah. Dengan barokah Allah semakin cinta kepada kita. Amin Allahumma amin semanten. Mangke tunganipun Bapak Yesi Nur Salim apabila dari awal hingga akhir dalam menyampaikan wasiat Mustafa pada edisi kedua malam hari ini atah atur panutur sing boten kepenak, dan seandainya Bapak Ibu para ustaz menemukan kesalahan ketika membaca nyuwun koreksi gitu nggih, sebab kadang-kadang nggih sering salah maca, salah ngartekno niku nggih saking kebodohan kawula piyambak. Kawula nyuwun pangapunten, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa monggo Pak Besari. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma anfa' bi ulumina wa alimna ma yanfa'una. Allahumma anfa'na bi ulumina wa alimna ma yanfa'una. Allahumma anfa'na bi ulumina